Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung, dipun paringi hidayah saha taufik saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged rawuh wonten mriki majelis kanthi kawontenan sehat, kanthi kawontenan afiyah. Mugi-mugi kumpul kita, rawuh kita wonten mriki majelis dados isyarah, dados pertanda kita dikumpulkan di tempat yang terbaik di muka bumi ini. Mangke kita dipun kumpulkan lagi kalih Allah Subhanahu wa taala di tempat terbaik di surganya Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi niatan kita, niat untuk mencari ilmu, niat untuk selalu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala selalu dipun istijab kalih Allah Subhanahu wa taala, lan kita semua dipun statuskan kalih Allah sebagai orang sedang menuntut ilmu, yang itu semua akan mengantarkan kita semua keluar kita dari rumah, keluar kita dari tempat tinggal kita, karena untuk menuntut ilmu itu adalah disamakan dengan orang yang sedang jihad fi sabilillah. Sehingga sawanci-wanci kita kapundhut, mugi-mugi kita sedaya dipun pundhut kanthi saged ngucapaken kalimat la ilaha illallah. Para bapak, para sederek, para ibu sedaya ingkang sangat kawula hormati, alhamdulillah malih bahwa kita niku tasik dipun paringi kesempatan untuk mempelajari ilmu Al-Qur'an. Isi dari kandungan Al-Qur'an niku sudah diungkapkan, sudah ditulis oleh para ulama untuk mempermudah kita niku belajar Al-Qur'an, mempermudah kita untuk belajar isi dari Al-Qur'an melalui kitab-kitab ingkang dipun tulis kalih para ulama. Kenapa demikian? Sebab kita niku kadose menawi kita niku mempelajari isi Al-Qur'an melalui langsung saking Al-Qur'an niku akan menemukan kesulitan yang sangat besar. Sebab Al-Qur'an niku tidak semudah yang kita bayangkan. Nalikanipun kita namung membaca Al-Qur'an dengan terjemahannya, itu tidak serta-merta akan mengungkapkan kandungan isi Al-Qur'an. Maka dari itu ulama mempermudah kepada kita semua bagaimana cara kita ibadah, bagaimana cara kita bermuamalah, bagaimana cara kita berzikir, bagaimana cara kita untuk bertasawuf, berakhlak. Niku semua sampun dipun tulis kalih para ulama dengan menggunakan sumber saking Al-Qur'an dan Al-Hadis. Dados ngeten. Nalikanipun kita niku belajar ilmu fikih, belajar salat, belajar ilmune zakat, belajar ilmune munakahah, pernikahan, belajar ilmune muamalah,
niku semua merupakan ilmu dari Al-Qur'an dan Al-Hadits ingkang sampun dipun pisah-pisahaken kalih para ulama, tujuannya untuk mempermudah kita dalam belajar. Sehingga nalikanipun kita belajar salat niku sebenarnya kita sedang belajar isi dari Al-Qur'an. Ketika kita belajar ilmunya zakat, kita juga belajar isi dari kandungan Al-Qur'an. Sehingga sangat tidak pantas onten tiang ingkang mengatakan bahwa kalau kita kembali kepada Al-Qur'an dan Al-Hadits itu berarti kita meninggalkan dawuh-dawuh para ulama. Kalau orang-orang itu mengatakan begini, ayo saatnya kita kembali kepada Quran dan Al-Hadits, itu tujuannya adalah menjauhkan kita dari para ulama. Napa maksudnya? Ben awake dhewe niki ndelok terjemahane Al-Qur'an, gak belajar ilmu fikih dari kitab-kitab fikih. Lha ngoten niku akan menemukan kesulitan yang sangat besar. Contoh ngeten. Lek misalkan kita niku pengen semerep jenis-jenis najis, ada najis mukhaffafah, ada najis mutawassithah, ada najis mughalladzah, niku sampun dipun sebutkan kalih para ulama di dalam kitab-kitab fikih tinggene fasolatan. Niku lek jenengan madosi teng Quran kangelan, goleki ndek hadis nggih kangelan. Mangkane digampangno kalih para ulama dengan ilmu-ilmu fikih. Syarat sahnya sholat, syarat sahnya wudhu, rukun-rukun sholat, rukun-rukun wudhu, niku semuanya sudah dipermudah oleh para ulama, tidak melalui kita belajar langsung dari Quran dan dari hadis, tetapi dari ilmu-ilmu fikih. Lah, napa kok ngoten? Karena ulama-ulama itu yang sangat faham dengan Al-Quran. Ulama-ulama niku yang sangat paham dengan hadis, sehingga nalikanipun kita niku belajar dari para ulama niku berarti podo karo kita sudah kembali kepada Quran dan hadis. Kenapa? Kita menggunakan cara yang paling mudah. Makanya para ulama niku ngendikane ngeten bahwa Al-Quran dan Al-Hadits itu adalah ibarat pohon. Ilmu tafsir itu adalah buah yang belum masak. Di ilmu tafsir, jadi jenengan belajar misalkan maca tafsir Al-Jalalain yang paling kecil niku kitab tafsir Jalalain. Wonten tafsir I'rabul Quran, wonten tafsir Munir, wonten tafsir Al-Qurtubi, wonten tafsir wonten tafsir Ibnu Katsir dan seterusnya niku gede-gede kitabe, itu adalah buah yang belum masak. Durung iso dinikmati. Lah kemudian ilmu-ilmu fikih, kitab-kitab fikih niku merupakan buah yang sudah masak. Ngoten nggih? Dadi Quran kali hadis niku ibarat pohon. Kemudian ilmu kitab-kitab tafsir niku merupakan buah yang belum masak, baik tafsir hadis maupun tafsir Al-Qur'an niku kitab merupakan buah yang belum masak, belum bisa langsung dinikmati. Dan yang terakhir yang bisa kita langsung menikmati adalah kitab-kitab fikih. Nggih termasuk lek sing cilik sing biasa kita baca niku fasolatan, Sulam Taufik, Safinatun Najah, niku merupakan buah yang sudah masak, tapi sumbernya sama dari satu pohon. Ngoten lho. Dadi lek wonten orang yang mengatakan mari kita kembali kepada Al-Qur'an dan Al-Hadits, jelas harus melalui para ulama. Ndak mungkin kita belajar sendiri. Soalnya belajar sendiri niku sering wong niku keplecuk, keprosok, tersesat. Contoh ngeten contoh. Kula wangsuli malih wonten tiyang wonten sing salat dengan menggunakan bahasa Indonesia. Nate nggih. Nah, sinten niku? Roy niku, Yusman Roy nggih.
Nah, itu sholat pakai bahasa Indonesia. Niku juga dasarnya dari Al-Quran. Nggih. Jangan kamu sholat sampai kamu paham apa yang kamu katakan. Quran lah ngoten nggih. Hatta ta'lamu ma taqulun. Nggih. Niku adalah surat itu diturunkan ketika pada waktu itu khamr belum diharamkan. Quran masih belum atau syariat belum mengharamkan khamr. Sehingga pada waktu itu orang-orang yang sholat niku dalam keadaan mabuk. Sehingga ketika dalam keadaan mabuk akhirnya malih gak sholat niku ngreweli. Nah, asalnya ngeten. Wonten sahabat niku salat ketika maca qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun mestine ngoten macane mboten ngeten tapi ngeten macane qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun langsung sahabat liyane protes lalane nang ndi. Nah ternyata sing imam niku mabuk. Nah akhirnya terus turun surat ayat tengene Al-Qur'an. Lek awakmu pada waktu itu dari diharamno khamr, turun diharamno. Isik ada bahayanya ngoten mawon. Nah, terus matur ngoten ketika ada sahabat yang mabuk ketika ngimami niku, akhirnya lane niki ilang terus lek salat iku ojo dalam keadaan mabuk. Sampai kamu benar-benar sadar ngerti apa yang kamu baca. Lah niki oleh orang yang hanya belajar dari terjemah Al-Quran ngomong, oh berarti sholat itu harus paham apa yang kita baca. Lelek wong Indonesia ngomong bahasa Arab ya gak paham, berarti apa? Ya sholatnya kudu pakai bahasa Indonesia. Dia ndak tahu hadis bahwa ada hadis yang menyatakan shollu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kamu sebagaimana kamu melihat saya salat. Ngoten nggih. Nah niku ingkang berkaitan kalih niki. Jadi ngeten, sering orang niku tersesat gara-gara belajar terjemah Al-Qur'an tanpa menggunakan ilmu-ilmu yang sudah disampaikan oleh para ulama. Contoh malih waqfaktuluhum haitsu wajadtumuhum. Patenono wong kafir iku ndek endi ae awakmu ketemu. Niku ayat niku harus ada pada satu kondisi tertentu di dalam waktu peperangan. Niku akhirnya didadekno berarti melihat dari ayat ini terjemahane no endi awakmu ketemu wong kafir patenono. Akhirnya ayat ini digunakan untuk setiap ada orang kafir pateni. Jadi gawe bom bunuh diri. Gawe bom niku kenapa? Dia juga dari Al-Qur'an tapi terjemahannya tidak melalui pendapat atau apa-apa yang sudah disampaikan oleh para ulama. Nah, ngoten nggih. Jadi leres kita niku sampun belajar ilmu fikih niku padha karo kita belajar isi dan kandungan dari Al-Qur'an. Ojo lek awake dhewe iki belajar fikih berarti awakmu gak belajar Al-Qur'an mboten. Kita itu belajar kandungan dari Al-Qur'an melalui para ulama. Sampun. Para jamaah sedaya ingkang sangat kaula hormati, melanjutkan napa ingkang sampun kita bahas pada pertemuan saderengipun ingkang berkaitan kali salat jamaah. Kali salat napa? Salat jamaah. Terakhir kita sampun menyampaikan bahwa di antara syarat sholat berjamaah itu adalah napa? Niat menjadi. Lajeng imam itu tidak wajib untuk niat menjadi imam kecuali ketika sholat Jum'ah. Kecuali ketika sholat Jum'ah. Dadi lek sholat Jum'ah niku imam wajib niat menjadi imam. Ngoten nggih, usolli fardhol Jum'ati imaman lillahi ta'ala. Niki wajib kanggene imam. Tapi lek untuk semua sholat berjamaah niki makmum wajib niat menjadi makmum. Jadi
Untuk sholat yang jamaahnya niku hukumnya wajib, maka niat menjadi imam adalah wajib. Di antaranya malih sholat nazar, sholat jamaah sing dinazari. Engko lek misalkan ngeten nazare ngeten, wis bismillahirrahmanirrahim, seandainya nanti napa jenenge brambangku iki payu rega 30.000 misalkan nggih. Brambangku payu rega 30.000, aku te salat jamaah. Nah niki. Te salat jamaah. Berarti napa? Lek brambange payu 30.000 kudu salat jamaah. Lah salat jamaah niki hukumnya dadi wajib. Napa? Merga dipun nazari. Lah, lek ngoten mangke imam niat untuk menjadi imam niku hukumnya malih wajib, mboten malih sunnah. Ngoten nggih. Jadi salat yang jamaahnya niku wajib, maka niat menjadi imam hukumnya wajib. Sampun. Sak teruse wa minha adamu taqaddumi ala imamin bi akbin, lan syarat jamaah selanjutnya nggih niku makmum tidak mendahului kepada imam pada tempat berdirinya. Jadi makmum gak oleh ngadeg luweh ngarep timbangane imam. Napa sing diitung? Sing diitung nggih niku tungkaknya. Napa? Tungkake. Lek misalkan makmume niku sikile dawa. Ngoten nggih. Sikile dawa. Niki tungkake niku sakjane napa jenenge ya wis mundur tapi drijine luwih maju timbangane imam, mboten napa-napa. Nggih. Sing penting sing diitung napa? Tungkake. Jadi tungkake pokoke luwih mundur timbangane imam. Jadi kudu ngoten. Nah niki wa in taqaddamat asabiyahu, meskipun drijine niki ngejoni teko imam, drijine luwih maju niki mboten napa-napa, sing penting pokoke napa tungkae niki luwih mundur. Ngoten. Wa nudiba wuqufu dzakarin walau sabiyan lam yahdur ghairuhu an yaminil imam. Ngoten. Dipun sunnahaken tiang laki-laki, tiang jaler, orang laki-laki meskipun masih kecil niki ketika berjamaah niku berdirinya di sebelah kanan imam. Berdirinya di sebelah kanan imam. Dadi lek wonten jamaah wong loro nggih jamaah niki imam, makmum niki nok sebelah kanan rodok mundur teko imam. Sebelah kanan rodok mundur teko imam. Wa illa sunnalahu tahwiluhu, seandainya jamaah niki makmume kok nok sebelah kiwa, moko dipun sunnahkan untuk pindah. Masih wis salat kudu dipun sunnahkan untuk pindah. Pindah nok sebelah kanane imam. Mutaakhiron anhu qalilan, dengan cara mundur sedikit dari imam. Dengan cara mundur sedikit dari imam. Bi an tata'akhkhara asabihu an ya'an aqiba imamihi, dengan gambaran jari jemarinya itu mundur dari jari jemarinya imam. Nanti dirijine mundur teko imam, dadi mundur titik. Wa kharaja bidzakari, dikecualikan dari orang laki-laki adalah perempuan. Ya napa lek perempuan fataqifu khalfahu, maka kalau perempuan niki nok mburine imam, ora nok tengene tapi nok mburine imam. Ma'a mazidi ta'akhurin, dengan lebih mundur, luweh mundur. Niku lek wedok. Pun. Fa in jaa dzakarun akhar ahrama an yasarihi wa yata'akhkhara qalilan
summa ba'da ihramihi ta'akhkhara ala anhu nadban. Lajeng nalikanipun ada jamaah baru yang datang, niki mangke jamaah yang baru tersebut takbiratul ihram di sebelah kirinya imam. Ngoten nggih. Jadi misalkan wonten wong lanang liya teka, niki mangke teka nyusul nok sisih kiwane imam. Lajeng ya napa? Kemudian wa yata'akhkhara qalilan summa ba'da ihramihi ta'akhkhara anhu nadban. Lek wis mari takbiratul ihram, makmum loro niki wau mundur bareng. Ngoten nggih, mundur bareng. Niki dipraktekno napa mboten? Praktek nggih. Kersane paham nggih? Kersane paham. Ilmu niku lek dipraktekno niku gampang paham. Ngeten misalkan niku doa niku ono makmume. Nah, ngeten lek jamaah niku lek wong loro niki mboten mundur niku tapi kira ngeten. Dadi rada mundur titik. Mundur titik ngeten. Nah niki lek wong loro ngeten. Dadi terus wonten lawan jamaah jenengan niki. Nah, ana wong lanang anyar teko. Nah niki jamaah. Nah, iki jenengan tak jeneng ikram. Yen tak Allah yen. Lah ampun wonten terus niki wong loro niki mundur. Nah, mundur terus gawe sok. Nah, mundure ngeten carane mundur. Mundur niku pun mundure dua gerakan. Gerakan 1 2 1 2 1 2. Ya nggih. Ngoten mundure. Mungkin lek pun yang betul mriki nggih. Terus nah ngeten jejer terus rapet. Niku caranya lek napa mengadakan jamaah. Praktekan ini. Nah niki wis ngeten nggih. Pun jenengan atas iki, atas iki. Kok. Nah, pun. Kok teko. Terus mari tak tutup ihram, dengan mundur. Pun jejer. Ngoten nggih. Mana jalan? Pun. Nggih. Jadi yang sunnah itu seperti itu caranya. Tadi carane niku nalikanipun jamaah cuma 2 orang niku di sebelah kanan. Mangke lek ana jamaah liya teka niki nyusul di sebelah kiri terus mantun ngoten mundur. Nggih, dua-duanya mundur. Mundur ke belakang nggih. Nah, mundur mesti ke belakang, mundur kok tekan nggih. Lah, carane ngoten. Carane niku gerakannya tidak lebih dari 2. Karena maksimalnya orang diperbolehkan gerakan besar itu adalah 2. Lempun 3 maka membatalkan sholat. Yang dimaksud niki wau kok bolak-balik. Lah niku kan hitungane 1 loro mandek. 1 loro mandek nggih. Lah berarti niku tesik dihitung 2. Tapi lek sampai 3, 1 loro telu, niki langsung batal. Langsung batal. Lah tadi gerakan niku wonten gerakan besar, wonten gerakan kecil. Gerakan besar niku nggih, tangan, sirah, sikil, niku nggih. Niku gerakan besar awak, ini gerakan besar. Lek gerakan kecil niku jari, telapukan, jenengan salat kedep-kedep mboten napa-napa. Nah, nggih. Misalkan irunge jenengan saged obah-obah ngoten nggih obah-obah kan apa ini gerakan kecil. Kuping, lek kucing niku lho nggih. Kupinge lek obah-obah ngoten nggih. Nah, niku gerakan kecil. Misalkan wong lanang zakare nyun sewu zakare obah-obah mboten napa-napa. Nah, niki tidak batal. Tapi lek gerakan besar niku maksimal 2. Lek gerakan kecil niki bolak-balik mboten napa-napa, tidak dihitung. Ngoten nggih. Nah niku tidak dihitung. Man lek tolah-toleh niku asline mboten batal tapi makruh. Tapi lek noleh sampai gerakannya 3, 1 loro telu batal. Lek mek 1 loro. Misalkan salat ndok pinggirin, klodok. Nah nggih. Niki mboten napa-napa sing gak oleh ngeten. Nah niki batal. Tadi misalkan salat di pinggir mari ngono ana ruame ndek dalan niku apa rame niku. Dadi salat niku ngeten.
Nah niki batal. Tapi lek mek noleh ngeten mboten. Gerakan mek siji niki mboten batal. Tapi makruh. Nah, toleh dalam salat niku hukume makruh. Ngoten. Jadi niku sunahnya seperti itu nggih, sunahe ngoten. Tapi lek misalkan ngeten, lek intidharu sing misalkan ada kemungkinan akan ada jamaah yang datang, niku tidak usah di sebelah kanannya, tapi di sebelah kanan tapi di belakang. Jadi lek misalkan di masjid ngeten qomat biasa, sing teko sik siji, niki nggih mbot napa jenenge mboten usah langsung jajari imam ting mboten, tetep ting belakang ngeten. Karena ada kemungkinan jamaah akan datang. Kalau ada kemungkinan jamaah datang, sampun memulai soft. Nah, niku sudah memulai soft. Ngoten. Niku terus malih summa ba'da ikhrami ta'akhkhara anhu natban fi qiyamin aw ruku'in. Ngeten. Mangke mundure niku boleh dalam keadaan berdiri atau sedang dalam keadaan rukuk. Dan dengan rukuk pokoknya gak jungkel ngoten nggih. Nah, pokoke gak jungkel. Niku oleh jenengan mundure wau dalam keadaan rukuk. Sing jelas lek ngadeg kali rukuk kan kakinya masih saged bergerak. Tapi lek duduk mundur kan mboten mungkin. Nah, lek misalkan orang niki nyusul kok wis rakaat kedua dalam keadaan duduk, nggih lek wis ngadeg dua-duanya terus kemudian dua-duanya mundur lek wis dalam keadaan berdiri. Ngoten. Niku caranya begitu. Hatta yasira soffan wara'ahu, sehingga orang dua niki mundur membuat soft di belakangnya imam. Wa wuqufu rajulaini ja'a ma'an aw rijalin qasadu al-iktida'a bimusalla khalfahu soffan. Jika ada dua orang atau lebih, maka kalau dua orang atau lebih datang niki langsung membuat soft di belakang imam. Nah, mboten mundur didik terus mundur menawa jejer sang imam mboten, tapi mundur di belakang imam. Nggih kayak soft ngeten iki soft kedua. Ngoten. Wa nudiba wuqufun fi saffi awwalin wa wa ma yali al imam. Wa in takhallalahu mimbarun au amudun. Lajeng dipun sunahaken berdirinya makmum itu ada di saf pertama, yaitu saf yang ada di belakang imam tepat. Meskipun teng riku wonten soko atau wonten mimbar atau wonten cagak atau wonten mimbar, niku tetap dihitung saf yang terdekat dengan imam itu adalah saf yang pertama. Misalkan nggih mimbare niku lek mimbare teng mriki ngoten nggih, mimbare teng mriki. Lah imame kok ndek ngarepe mimbar. Lah niki soft yang terdekat ya sik ngriki sik cukup ngene iki merupakan soft yang pertama. Ngoten nggih. Nah niku di belakang imam. Lajeng ngeten. Jadi jamaah niku kalau jamaah niku harus ada softnya. Harus orang ini kudu ana soft-sofe. Sehingga lek dhewe-dhewe niki mboten kena. Misalkan ngeten. Biasanya lek salat jenazah niku lak wonge telu, gawe telung soft. Wong telu gawe telung soft gak ana telung soft niku. Telung sak soft niku minimal ya wong loro. Tadi lek salat jamaah niku kan disunahkan sebaiknya dipecah menjadi beberapa soft. Paling mboten telung soft. Tadi lek wonge sing teko iku wong 7, imame siji, makmume soft, sak soft isine wong loro, sak soft isine wong loro, sak soft isine wong loro. Lah niki sing mboten kulino ndek ngantang niki. Napa sing lawat akeh sing nyembayang mek 5, nggih mek 6 iki mboten kulino. Padahal subhanallah ganjarane nyolati mayit niku
Niku wis kaya sak gedene gunung Uhud. Jadi carane ngeten, dipun kulinakaken ngeten. Wis pokoke niku nyembayangi. Mas yo aku iki lek nyembayangi gak nutut kesuwen aus lah batal wuduke. Lah teko omah pun wudu, teko ngriku salat tok terus ngalih mboten napa-napa, mboten usah tahlil. Sing penting nyolati. Jadi sing paling berharga untuk mayit itu adalah salat jenazah. Niku berharga banget. Nggih. Salat jenazah niku lak gampang nggih. Wis gak ono rukuke, gak ono sujute, wis pokoke mek napa takbir ping sekawan. Lek cara durung iso wis pokoke melok-melok ngarepe mboten napa-napa. Sing penting nutup aurat, masih gawe sual gak patek dawa, gak patek napa dawa, pokoke sak isore dengkul kaosan mboten napa-napa. Niki pun sah. Nggih, pun sah. Soale silak nang kene kuburan lek nggih klambi sing resik malih reget. Nah, misalkan ngoten niku mboten napa-napa. Dadi budal nglawat niku sampun gadah wudu. Teng riku kantun dugi langsung nyolati jenazah. Wis wegah tahlil langsung metu mboten napa-napa. Ngoten nggih. Nah, ngeten. Balik malih. Nalikane wonten tiyang dugi ternyata jamaah niku pun penuh. Nah niki soft niki pun penuh. Terus dhek teko dhewean. Ya napa carane? Ndek sisih kidul, ndek sisih kirine imam napa ndek kanane imam? Lah yang afdal ada di sebelah kanannya imam. Di sebelah kanan imam. Lah di sisih ngriki. Mulaine pun teko ngriko. Misalnya niki pun bak ngoten nggih. Mulaine teko tengen. Lah ketok iki gak ono sing teko meneh iki aku wis terakhir. Ya napa carane? Mungkin lek dhewean malah gak duwe soft. Ya napa carane? Batek ngarepe. Batek ngarepe. Tapi aja dibatek cekrek ngoten nggih, geblak nggih. Dicekel ngeten niki, lah kudune sing dicekel paham. Berarti golek kanca. Ngoten. Golek kanca. Dadi kudu duwe soft. Lah ngarep malih bolong mboten napa-napa. Bolongnya ini sebenarnya tidak afdal, tapi luweh tidak afdal kalau dia sendiri. Ketika terjadi ta'arud semacam itu napa sing dimenangno? Sing dimenangno burine sing dadi soft ngarepe kudu masih bolong mboten napa-napa. Terus ternyata gang dilu ana sing teko. Lah niki wau balik malih, maju malih. Maju ngebeki soft sing potong. Ngoten nggih, niku carane. Dados ingkang paling afdol soft niku soft pertama, kemudian tsumma yalihi, kemudian soft yang berikutnya. Wa afdalu kulli sofin yaminuhu, dan semua soft itu yang paling afdol adalah di sebelah kanan imam. Di sebelah kanan imam. Tapi mboten kenek. Mergo sing sebelah kanan imam niki afdol, jenengan salat kabeh di sebelah kene kotong, mboten angsal nggih. Kudu ngebeki. Nah, mentang-mentang wis ngene lek ngono masjide diganti. Diganti napa? Mimbare sebelah kiwa, napa mihrabe sebelah kidul. Ben napa? Kabeh afdol oleh kanane imam. Ngoten. Nggih mboten ngoten. Nggih ngeten iki mangke pokoke lek encen jenengan tekoni tetep luwih afdol ngebeki soft daripada gawe soft anyar. Pun. Walau tarodafa yaminul imam wasoffil awwali kuddima fima yadharu wa yaminuhu aula minal qurbi ilaihi fi yasarihi. Lek misalkan ya napa enake ndek sebelah kanan imam atau soft yang pertama. Nggih, lek encen soft niku tasik napa sudah penuh, maka harus dimulai dari sebelah kanannya imam. Ngoten. Wa idrakus sofil awal aula min idrakir ruku'. Menemukan sof yang pertama itu lebih utama daripada menemukan rukuk bersama imam. Ngeten maksudnya. Lek misalkan kita niku tekone wis rodok keri. Tekone rodok keri. Akhirnya nopo? Lek awake dhewe niki
ngadeg ndek mburi ngriko. Ngadeg riyen jamaah sofe teng mriki. Ngadeg ndek mburi, engko ketemu rukuk. Tapi lek awake dhewe meksa nang ngarep, engko mesti terlambat kelangan sak rakaat. Nah, ya napa? Ya yang lebih utama adalah sofil awal. Tetap golek barisan, masih gak oleh rukuk. Ngoten nggih. Nah, kita pentingkan mengikuti barisan, memenuhi barisan daripada mendapatkan rukuknya imam. Napa kok rukuk? Karena lek sik nemu rukuk berarti sik nemu sak rakaat. Lek wis gak ketemu rukuk ya wis kelangan. Lek sik nemu rukuk, kita dugi ternyata tasik rukuk, niku kita sik angsal. Jadi takbiratul ihram Allahu Akbar, imam kok sik rukuk. Niki kita sik menemukan satu rakaat. Nah, sabun. Wa kuriha infiradun an-nisfi alladzi min jinsihi. Lah niki dipun makruhaken makmum niku dhewe. Nah, jadi makruh makmum niku dhewe, makane dikongkon nyeret ngarepe. Pak lek ngarepe gak paham, ya aja dipaksa. Makane kudu ngaji kabeh ben paham. Lek cekel plek berarti oh iki golek kanca, kudu paham. Ngono. Cekel plek golek kanca. Wa kuriha malih wa syuru'un fi safin qabla itmami ma qablahu. Lan dipun makruhaken membuat shaf baru sebelum shaf yang pertama niki penuh. Niki biasa penyakit wong wedok. Nggih mboten? Napa kok ngoten? Soale wong wedok biasa nggawa sajadah. Sajadah biasa kelet. Nggih. Napa maksudnya kelet? Wegah pindah. Ben kotong kono ben aku wis kadung enak ndek kene, wegah ngalih. Biasa ngoten nggih. Lah niki ora oleh, ngoten niku. Nggih. Diangkat sajadah abot mboten nih. Mboten abot to? Oh, nggih. Penyakit wong wedok biasa ora gelem ngebeki soft polahe napa? Sajadah wis kadung mancep, kadung kelet. Nggih. Wedi iki golek tak nggeni di jokok tanggoku ngoten nggih. Pun, dadi ngoten. Dadi makruh hukume. Lah yen apa lek kena hukum makruh niki? Ketika tiang niku kena hukum makruh, maka fadilah jamaahnya hilang. Nah, fadilah jamaah hilang. Jadi lek misalkan orang itu melakukan kemakruhan dalam berjamaah, yang diharapkan dengan jamaah itu dia mendapatkan fadilah jamaah, maka fadilah jamaah tidak didapatkan ketika dia melakukan kemakruhan dalam berjamaah. Napa? Gini kau gawe soft baru sebelum soft pertama penuh. Ngoten. Termasuk kon maju nggih wegah wong wedok niku. Napa nggih nggawa sajadah niku wau. Ngarepe kotong moh maju, napa soale sajadahku nak mburi. Engko lek aku maju sajadahku digawe wong. Lek ngoten gak usah nggawa sajadah. Ngisruh niku jenenge nggih. Ngoten. Wa wuqufu dzakari al-fardi an yasarihi, termasuk dipun makruhkan wong lanang ngadeg nok sisih kiwane imam dan berdiri di belakang imam dengan berdiri yang agak jauh. Jadi jauh niku ukurane pinten? Ukurane lebih dari 3 dhira. Jadi ngeten iki kira-kira nggih sak menten iki sak 3 dhira niku. Dadi misalkan imame ndek kene makmume rada rono. Makmume imame ndek shaf pertama, makmume shaf ketiga. Lah niki makruh. Lah niki nggih ndadekno ilange fadilah jamaah. Wa kullu hadhi tafutu fadilatal jamaah. Itu semua menghilangkan fadilah dari jamaah. Ngoten. Wa yusannu alla yazida ma baina kulli safaini wal awal wal imam ala salasi dhira'in ala salasati adru'in, dan dipun sunnahkan jarak antara shaf baik shaf dengan imam dengan shaf pertama atau shaf kedua dengan shaf pertama itu tidak lebih dari 3 dhira'. Ojo ado-ado jarake. Ngoten. Mungkin misalkan wah iki ben biji ketok
Ya apa carane? Ben ketok bek imame ndek kene makmume mburi full. Ngoten nggih. Akhire wong ndok teko embong, jamaahe penuh. Padahal mek sak sof mburi dhewe. Niku. Niku nggih boten dipun sunnahkan. Ngoten. Niku tidak disunnahkan. Lajeng wa yaqifu khalfa imami ar-rajulu tsumma sibyanu tsumma nisa. Kemudian yang berdiri di belakang imam itu adalah para laki-laki. Kemudian urutan kedua adalah anak-anak. Urutan selanjutnya yang belakang adalah perempuan. Nanti urutannya ngoten. Wala yuakhiru wa minha bun. Niki untuk masalah susunan jamaah seperti itu. Nggih, sakderenge kula terusaken tengene syarat napa jamaah ingkang selanjutnya barangkali wonten ingkang dipun musyawarahaken monggo. Nggih. Nggih. Tapi ternyata yang mau ikut jamaah ini bukan salat wajib tapi sunah. Oh nggih. Oh nggih. Perbedaan salat niku nggih. Itu sebenarnya mboten napa-napa. Bahkan dipun sunahkan teng mriki mangke wonten penjelasan. Ketika kita itu mencari afdolnya jamaah, itu boleh kita berjamaah dengan orang yang tidak sama sholatnya dengan kita, selama tidak ada perbedaan yang mencolok. Perbedaan yang menyolok niku napa? Kaya misalkan sholat gerhana. Nah, salat gerhana kali salat fardu, ini kan perbedaan mencolok. Saya gerhana kan rukuke ping pindho. Lek salat biasa kan rukuke namung pisan. Nah, sehingga ketika salatnya niku sama, kita berjamaah dengan orang yang semacam itu niki tetap sah. Asal nggih misalkan ngeten. Aku waduh kadung ketinggalan jamaah. Wis entek jamaah iki. Terus takoke, sampean te salat sunah apa gak? Yo, aki salat sunah saiki aku tak makmum. Nah, ini kena angsal. Jadi sehingga dengan begitu kita akan mendapatkan fadilah jamaah. 17 lho eman-eman. Eman-eman 17. Nggih, lek mek siji lek salat ijen lek mek siji lek jamaah 17 eman-eman 17 niki. Nggih, padha karo salat ping 17 niki. Jenengan misalkan sedina ditambahi, wis saiki salate gak 5 17. Waduh 17. Berat nggih. Nah, makanya dengan cara kita mengikuti jamaah siapapun dalam sholat apapun kecuali sholat yang nanti ada perbedaan caranya, lah niki sebaiknya kita tetap berjamaah. Nggih, ngoten nggih? Wonten malih? Sampun? Nah, pun kula tambah malih niki sing agak sering jadi pertanyaan. Niki kudune kan ngeten. Salat niku susunan softnya itu kan laki-laki, terus nek mburi niku perempuan. Napa kok teng mriki kok kene lanang kene wedok? Kok mboten wedoke nak mburi? Lah niki ngeten. Dalam kasus ngoten niku untuk yang tidak ada satir. Nah, tidak ada satir. Kalau tidak ada satir, misalkan iki masjid iki gak ono satire blas, maka perempuan tempatnya adalah di belakang. Ketika ada satir, niki sudah dianggap ruangan tersendiri. Nah, tetapi ini sah jamaahnya. Cuma ini bahkan lebih baik seperti ini karena lebih astar, lebih tertutup. Nah, lebih tertutup. Dan ini lebih mengefektifkan ruang. Nah, ruangannya luwih penak lek ngeten misalkan wedok nok mburi, kok wong lanang malih ngangkai wong wedok. Lah niki malah dadi masalah. Nggih. Nah, malah dadi masalah. Nah, jadi tinggi susunan tinggi kitab ini urutan berdirinya jamaah itu adalah imam, wong lanang, wong wedok. Imam, wong lanang, anak-anak, wong wedok. Nah, kudune ngoten. Lah kemudian niku lek kalau tempat itu ndak ada
satirnya. Jadi lek satir ngeten iki rapet wong wedok gak iso delok wong lanang, begitupun sebaliknya, maka ya ini sudah dianggap cukup. Ngoten nggih. Nah niku yang berkaitan kalih urutan posisi berdiri dalam sholat berjamaah. Pun wa minha ilmun bintiqali imamin. Ilmun bintiqali imamin biru'yatin lahu aw li ba'di sofin aw sima'in li sautihi aw sauti muballighin thiqatin. Di antara malih dari syarat sahnya jamaah adalah makmum harus mengetahui gerakannya imam. Makmum harus mengetahui gerakannya imam. Dengan apa? Pertama bisa dengan melihatnya, biru yatin. Dan dengan melihatnya. Yang kedua, melihat langsung kepada imam atau melihat kepada soft di belakangnya imam. Misalkan jenengan nok ngene soft nomor 23. Nggih. Lah gak ketok gerakane imam. Tapi ketok gerakane wong sik nok ngarepe. Ngarepe ketok ngarepe sampai ngarepe ketok tinggene imam. Nah, niki sampun cukup. Yang ketiga, atau mendengar suaranya imam. Mendengar suaranya imam. Lek misalkan imamnya itu tidak terdengar suaranya, tetapi mendengar suara mubalek. Mubalek niku lek cara niki napa? Wong sing biasa ceramah nggih. Mubalek niku sanes niku lek tengene kitab niku. Mubalek itu orang yang mendatangkan suaranya imam. Orang yang mendatangkan suaranya imam. Kayak di Mekah niku nggih, lek jenengan delok TV pas jamaah di Mekah, imame Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku jenenge mubalek. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Nah niku jenenge mubalek. Orang yang mendatangkan suaranya imam. Niku zaman riyen berlaku. Kenapa? Ndak ada sound system. Gak ono speaker. Jadi imam lek wong mburi mesti gak krungu suarane. Tapi itu tetap semenjak dulu mulai sak durunge ono speaker sampai ono speaker, itu kebiasaan itu tidak dihilangkan. Nah, ya balik niku syaratnya nggih wakeh gak moro-moro pokoke dhek banterno mboten wonten syarat niku. Nah, lek sakniki kira-kira sampun mboten butuh. Kenapa? Karena sudah ada speaker. Ngoten nggih. Jadi niku jenenge mubalek. Nah, jadi jamaah makmum harus tahu gerakannya imam. Pertama dengan melihatnya atau melihat orang yang di depannya atau mendengarkan suaranya atau suaranya orang yang mendatangkan suara. Kalau bukan orang berarti perkara yang mendatangkan suara. Jenenge speaker. Nggih, jenenge speaker. Sampun wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi pertemuan kita dalu niki, ngaos kita dalu niki bareng kali rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sedaya dipun paringi ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, lan selanjutnya kita sedaya dipun akoni sebagai orang-orang yang sedang orang-orang yang ahli ilmi, orang yang ahli ilmu, orang yang suka dan cinta kepada ilmu, dan kita distatuskan oleh Allah sebagai orang yang sedang menuntut ilmu. Allahumma amin. Monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah dipun lajengaken kali doa kafaratul majlis. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salatis shalih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la
ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.